Toko numpak skuter. Arek-arek sekolah yuk sing pinter besok lek gedhe iso dadi dokter. Amin. Kaya ingsun. Walah, wis nyambut gawe ya ning profesine wong ku gak padha. Ya kabeh kudu disiplin. Ning kudu ngantuk ae. Mosok dokter kok ngantukan. Misi. Pak Tu monggo. Monggo Mbak Pinara. Nyalah. Nyuwun sewu, Dok. Monggo, nggih. Namine sinten? Kula. Nggih. Kula. Nggih, kok enggak kula. Kagak opo kuwi rada butek, Mas. Namine sinten? Tini. Walah, markaban. Tiba-tiba temen dokter ngomong budek mang temen tiba enggak Tini kulo. Tini umurnya mbak kulo kita tenan pinter gini. Alah pantes ya. 35 ya mari. Anu ah kendean nih ku. Wis go nang pasar ae. Nggih. Pinten? Nggih niku wau. Niki 35. Nggih. Nggih nggih. Terus sing dirasakake napa? Kulo ajenge daftar. Sekolah ta? Daftar nopo? Lah niki sekolahan ta po? Nggih, ngene praktek. Praktek. Lah. Oh, daftar kangge antri. Mbon enten wong lan nopo daftar ngene iki, Mas? Nggih, langsung nggih. Langsung sing dirasakaken? Kula sing kula rasakaken niku bingung kula niki ngrasakaken nopo nggih. Nggih, kakean utang, Mbak. Bingung lah ngelu nopo pusing. Mboten. Wis gak tak takoni tambah belarang kok. Saya tuh anu dok, ndak enak makan. Walah, ya ndelok sing dipangan, Mbak. Oh iya. Iya, sing biasa mangan ya apa sampean? Ya kerupuk ya. Yalah, ya kenteng. Kerupuk lo dimut nyunyut kerupuk. Nggih capcay, uyung hai ngono. Oh, sing kok hayayan ya. Hai hai. Hai. Hai hai hai. Hai kelas. Wah, dokter iki. Nggih, harus makan banyak, Mbak. Waduh. Waduh, lah kok geti-geti ae. Lah saya itu bebek gak entek kok mangan banyak. Banyak tuh besar e. Mangane lek mari pojok metu nang embong. Kesurupan. Makan sing akeh, mangan sing akeh. Oh, mbak. Saya harus makan sak bajet. Iki sekolahe kok apa? Ya akeh ku banyak, ngono lho. Wah, makan kathah ngoten nggih. Sip, coba mangke di diperiksa sik nggih. Dinapaken kula? Ya, dinapaken. Dunjalaken. Wong nggih diperiksa, Mbak. Oh, nggih. Iki kok kelet sih. Ngoten. Sampeyan ngadeg, Mbak? Ngadeg. Nggih. Lho, ngadem iki lho. Kepundak depe lah, sing diperiksa niku sing pundi nang ngoten, Bro? Dise kok iso mara nang buri. Oh, be geger sing diperiksa. Geger. Kok gak krungu? Ken sik ta? Dok, menclek. Bu yo gak mlebu iki. Ah, ngoten. Aja dicebul lho. Lho, napa dak sampe iku? Napa uci-uci ta? Ya napa? Sampean niku dadakaken mboten kok mriksa pono. Nggih niki kula sukani resep, nggih. Nggih. Esuk 1, awan 1, bengi 16. Lho. Kencet ta. Esuk 1, awan 1 niku bener rek bengi 16 niku kok cek akeh. Cek ndantek cek rene maneh ngono sampean niku. Oh, kula cek sapa mriki ngoten nah. Seneng nggih sampean kula ikut kula sapa mriki? Mbuh. Sampean niku seneng-seneng ngopo nggih nggih. Mboten ade resep. Nggih ade resep. Resep niku napa masakane nak ngoten? Nggih, padha marane kula enak, Mbak. Napa niku? Daging moro masak, tikus moro masak kabeh. Masakan iki resep mungkin enten anu enten obat mriki. Oh, resep obat. Mendete sumrep sampean. Teng pundi nek mendete obat? Teng bengkel.
Ini tengah putih. Nggih. Ini jan beto nggih, nggih. Beto. Pocok kabeh. Ya lha apa jare kongkon beto dokter iki? Liyane lek gak aman kok go kabeh iki sito iku lho. Disuwek mawon. Disuweke. Nggih. Loh. Rusak bekakas iki rek. Sing preks-preks wong sitok ae ngrusakno bekakas. Anu nggih. Transfer mawon nggih. Transfer. Nggih. Nomor kula sampean sampean. Mboten nomor sing pinten sampean. Dereng tumbas ya HP ini. Sampean niku mungkin sampean mbah nggih. WA kok wah. Lho padha. Lho WA niku nek diwaca wah. Lah nggih. Bener kok sampean mbah mawon kula nggih. Iki padha goblok ya wadhe. Anu guys mawon apa transfer? Napa? Stres, terus kangen transfer. Nggih. 081 nggih. 235 nggih. 215 79. Wah, 79, 9 ini ku 19 081, 235, 215, 79 ini ku nomornya Cak Kartolo ya? Kulang ini dokter Kartolo. Oh, walaah Mboten semerap kula, sik niki semerap dokter Kartelo. Tambah tak suntik baikon. Pasti kula transfer. Nggih, ya itu lho. Nggih. Kula butuh dhuwit, Dik. Nggih. Pun suwe butuh dhuwit niku kabeh wong butuh dhuwit nek ngeten iki butuh ngeten mboten boto. Sampeyan malah mboten boto kula mawon nggih boto. Wis. Men pamit. Pajeng. Hati-hati. Nggih. Ngko nang biju iwo iku. Mosok oleh dhuwit pira iki, Mang? Piye biasa iki? 200 kok. Ya beneran iso ana pelaris iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, sopo iki? Niki dokter. Sana, Dik. Kondektur. Keliru berarti kula. Mboten dokter. Oh, nggih sampun. Wong suruh gawe ngene nggih dokter. Sampeyan kok gawe batik madrim. Klambine niki ketumpahan cet. Anu, Dok. Saya mau periksa. Dokter ngoten mampun, Dok. Kula. Anu, iya dedek lak ngono ya. Peringin, ngeten kah? Pak dokter, ya, saya mau periksa. Terus kenapa? Periksa STN. Dek, nah lalu lintas kono. Kok iso kene iki tempat penyakit kok lalu... Periksa saya. Oh sampean periksa. Saya suka pusing. Pusing? Suka pusing. Lho, lah mikir apa lo? Kata. Napa mawon? Utang. Terus? Cicilan. Terus? Kreditan. Nggih. Pinjaman, oh, rentenir. Pun periksa mriki, Dik. Nggih. Sampeyan dodol sertifikat mau nggo gak pusing sampean. Kok iso ngene iku wau gawe sertifikat nggian kreditan niku wau. Kok mbulet ae pasien iki. Kok iso pusing? Nggih, suka pusing. Alah, niku berarti ada keanehan di kepala niku. Lho. Terus, Dok. Medeni sampean. Lu ada keanehan lu dok teng kepala kula nggih terus pripun nggih diperiksaaken utawa manggil anu dioperasi mriki enten operasi helm wingi lho rem niki niki kepala kula sampun SNI kok ngono napa kula ketandat niki diganti kepala mawon ya lho niki enten sekenan ta kepala niku nggih mboten sampean niku kudune makane rutin oh nggih jam kudu jam 6 mangan, 7 mangan, 8 mangan, 9 mangan, 10 mangan, 11 turu. Terus gak kerja, Dok. Lelek mangan terus, gak dikerja ndi? Lah ya terus cicilan sapa sing bayar? Duh, gak ada cicilan. Duh, ya apa, Dik? Jaman koyo ngene kok padha karo aku. Loh. Dokter. Anu, Dok. Kali suka sesek. Sesek. Kelambine kecilien paling. Oh iya. Keliru gak kelambine anakku. Batuk. Batuk gak suka saya. Gak suka. Rempelo? Suka. Ini kemalan badogan. Lentang. Dan sampe ini kulit tanggut, sing bener tau. Maksudnya suka batuk, ya gak suka saya. Lu sering batuk. Oh sering. Batuk? Batuk satu, gak sering. Itu batuk kok batuk. Loh. Halo percobaan. Dokternya lucu.
kode. Kados dagelan kartono niku lho gendetre. Eh kula krungu kok bojone anu niku tiban bolong bojo sampean iki. Lho. Pendinten kula tibani. Mboten remuk kira-kira. Nggih ngeten mawon, panas napa mboten? Sing saged panas saged adem kaya dispenser ngoten lho. Mboten lek sampeyan dipanas teng kenal pot sing mari kanggo niku. Lek adem nyemplung lho bab. Wih. Normal nggih. Niki dokter napa jaran kepang sih kok meteni. Kadang-kadang dandani sepeda motor bareng. Nggih pun jenenge Polong. Nggih. Sampeyan durung tak takon ning aku. Lho kok saged ngertos? Lah kula ngerti teng YouTube. Biasa lho YouTube bisa to. Nggih niku. Antem kreatif bareng ngoten nonton YouTube ngoten. Gege seloro ngelu. Darah rendah, kanca kula darah rendah. Anjen lek darah rendah niku coro, darah rendah lek gano banyu coro lek darah tinggi enak, koyo Malang niku darah tinggi. Niku dataran niku jane darah. Oh, jane darah. Nggih. Darah kula nggih sak menten lho. Lho, nggih. Enak sak menten kedelep pisan. Padahal gak cukup. Nggih pun sing sakniki kula sukane resep mawon nggih. Nggih. Dadi lek nedo niki sing ati-ati. Pun sampe nedo sembarangan nggih. Dadi ati-ati tok, ati-ati, ati sapi ngoten. Nggih, rempelo nggih. Usus sapi situ entekno. Mulai kok kene kolesterol aku tambah. Makan ati-ati niku pun mangan sing mboten sembarang rusak rogo cok dipangan nggih. Kados napa? Kados to. Kelaker. Cita kula niki menungso lho. Sane sepeda motor kok kon mangan kelaker lho. Wong takon dubre, aku bingung dadi dokter iki. Nggih mun resep apa namung anu mawon. Anu lek sik donga mawon kula wonten cara resep. Kula dongani mawon. Kula dereng anu dereng pase. Pijet apa, Dik? Niki dokter kok ngalang-alang pijet. Wonten pijet enak, Dik. Oh, nggih temu. Pumpung durung budal teng stasiun Gubeng. Lho, arek durung budal ya menten. Budal put, napa sing budal iki? Teng rel niku, Dik. Lho remah, iki dokter kala kajel. Kowe jalur resep datang mulih. Nggih, resep ning rawon napa gulih. Lho. Nggih pun iki berarti yang penting kepala, mben saged anu ilang. Tapi lek ndu kene iki saged ilang. Kepalanya. Lah yo mati dong. Lho, pusinge. Oh, nggih nggih. Nggih, kula mben dukun, Dik. Nggih. Pinten, Dok? Nggih. Betul nggak tuh saya ket? Lulu, lo barang dokter ditawar kredit, bira. Saya ket mah. Oh, cuman nang dokter deh. Nang budi, nang dukun. Wes, wah, ngene lah, salaman. Nang belum gade, gade. Lagi kalau bayar 2M. M apa nih? Makasih mas. Pon, lo wangsul. Thank you very much. Wah, tempat wong gak genah iki, Mang. Ya apa sih wong iku, Mang? Aku dhewe ya bingung kok. Wong sing ditakokno gak karo-karuan. Nah, wis pengalaman rek. Nyambut gawe iki ya ngono anjen enake. Lek wis profesi ini ya ditekuni. Permisi, Dok. Oh, monggo, Mbak. Monggo. Lho. Pager dokter. Nggih, menon apa, Dik? Wong golek ngebiki kula sing opnam iki. Jenenge mlebu ruangan dipageri. Sampeyan nek mlaku koyo melengkar-melengkar ngono. Anu, aku nandi iki? Sampeyan di sebelah kene, Cak, ngono. Ambek bojone sing rukun apa sih? Enggih niki wau. Enggih niki bojo kula. Mang jare adik. Lho, adik ta bojo? Bojo. Oh. Aku bingung iki, Jai. Pasien sing pundi? Oh iya sing iku mang. Pasien, Dek. Oh, nggih. Gak jelas. Alah, anu biasa kan biasa nek tiyang sakit kan mboten jelas ngoten mertamba mriki, Dok. Iya, gak jelas dikono ditangani, kono ditangani, kono ditangani. Mboten apa kabeh ditangani? Iya, tapi gemriming, Parkinson saiki ngene, Parkinson. Bang ono tangan gringgingen. Anggotane ono sing lara situk. Oh. Nggih, ditungakaken seger waras. Nggih. Sing periksa ku sapa sih, Cak? Sampean aku. Sampean ta? Loro ya aku. Oh. Iki lha teko mamah ya apa rundingane kok.
dia ku lemah dokter. Aku mboten sepira percaya kali bojoku lho. Makane tak ngomong lara mboten mboten. Wis iya wong lanang saiki. Soale aku dolek bojoki. Lho lha. Ngono wis gak kena percaya wong lanang saiki. Nggih bener. Terus jenenge sapa? Nggih. Jenenge Utama Esa. Waduh. Sarjana hukum. Sopir harian. Lha tamamu lho prasak ben gak tau kuliah kok Es. Lah iya Tomo ya. Tomo. Terus umure umure 17 tahun. Tulas kok sak mono untune kok. Lah ya ana punjule. Piro? Nah 54. 54. Lele iki. Napa masak lele sampe 54 lele. Oh nggih bener senengane sampean. Wong dokter ya apal. Lho aku sadurunge dikandani ngerti aku. Soale aku lak tanggamu biyen. Seneng kulo nggih senengane. Sing dirasakno anu lho apa? Pegel kabeh awake. Pegel kabeh. Rasane apa geger ora mburi ae. Walah iya nek. Wali nduk ngarep kok geger. Ayo kowe iki adrok nang ngone lantai 3. Terus? Ya wis adrok tok tapi mana ado. Iku jenenge modon, Cak. Mari ben napa sampean niku. Dik kan beto temen nur, Man. Oh. Nggih ta? Nggih pun mriki niki awan iki. Tapi terang menur ngombe segan. Ya kan keluh kesah niku wae ngoten, keluh kesah. Tapi wani suntik enggak? Enggak wae, wedi ya. Ya kudu disuntik. Wedi soalnya aku trauma. Apa? Tahu disuntik tangga aku cacar. Terus lampu mati. Suntike mlebu kuping. Lampu mati soalnya dong. Oh iya sing nyuntik kebacut. Aku ben tau yang suntik sik cilikku. Terus lara kuping disuntik kene ditembasno kene. Dadi obate metu. Pikir katene ndek kok ping. Lek suntik alon-alon ya apa? Ya gak apa-apa, Cak, sampeyan kowe waras kok. Tapi aku wedi kok ndang kuwetno. Enggak, aku dudu gendruwo ta. Mboten mesti mboten saged langsung ngono. An disawatno mawon suntike, sawatno ngene. Ya tepakno motone ae. Lho nggih, sawatno. Wis gak priksa ae lho. Ojo ta, Cak. Tonggo-tonggo gak kerungu, Mang. Napa? Tepak motone. Ya mbok ambek kerungu ta. Gak alon-alon nggih. Nggih, alon-alon. 100 yo. Suntik niku 100. Tapi ora 100. Lho lah kon tuku greh piro saiki? Ularang. Ayo rono. Nang bengkel. Sano 100 sepeda motor. Kula tem mriki mawon. Iya, njupuk sepet. Oh. Malahan. Cak. Cek, aku wedi aku. Lah, kok waras? Gak pokoke waras. Engko gak disuntik. Engko dicocek. Ayo to, ayo to. Cek suwe. Mbokake waras. Waduh, waduh. Waduh. Ya, ya apa sih? Loh, aduh. Cek, ya apa? Apa sih kok aduh-aduh iku? Apa? Apa ini apa? Dokternya tak cuakot. Loh. Kok ya apa katanya disuntik kok malah dicakot itu sih? Disuntik ini sing sak mbak duduk iku aku. Nyakot ini ya bojomu iku. Tak cakot iku malah. Ya apa sih? Ya apa dokter iki lak biasane kei apa obat kanggo sing ilangno iku, kanggo katanya suntik iku wedi. Kayak bios. Iya. Enggak aku dikewaplok ya. Tapi plak tak cakot. Kon ojo nggih pekara lapo aku ngaplok. Kon moro nyakot ae kok. Lah tak cakot. Sepuntene bojoku kok weden paling dong. Wedi aku ya. Nek warung suntik iki palean. Ya warung iki kena 400. Wah, wah, majare 100. Kon sambat aku kok cokot aku wong muni aku pasen telu ayu kon. Lho, Pak. Iki sapa maneh dokter sapa? Nggih Pak, monggo Pak. Iki lho, ana apa iki? Niki antene kon jaba dicetas teko. Enten sampean sinten? Lho, iki dokter iki. Aku dokter e. Lah iki mah jare sing mriksa aku, jare nyuntik aku. Iki stetoskop ku tak goleki. Lho ya. Iki sampean. Iki pesuru. Pesuru ta? Aku iki nek kene bagian bersih-bersih karena iki eman, aku boleh buka praktek iki mah. Dadi dokter iki. Lho ya. Anu ndak jadi dong, tadi belum bayar, cuma tadi keburu lari suami iya. Saya. Kenapa lari? Loh, saya dicakot sama kiri.
Berarti ini bukan ini dokter. Ini bukan dokter. Dokter yang asli itu saya. Dia itu pesuruh di sini Jakarta lo cuma pesuruh. Lah suruh bantu-bantu bersihkan. Dadi iki duduk aku iki doser iki. Nek dokter mamu lo talaca lek tuku sawah iku milih sing bunder. Terus ya ngene iki wong bodho aku pinter terus.